Guruncana. Nggih, wonten dawuh Kyai Patih. Welingku nalika semana ora lali to kowe. Gon muyasa bali gala-gala sing kanggo palermaning para Pandhawa. Nggih. Sedaya sampun kula sampun samapta lan sampun rampit. Ya bagus. Sedaya piranti sampun kula damel ingkang gampil kobong bagus. Kowe pancen undagi sing peng-pengan tur pinter wis aja semelang. Aja semelang nek bali kobong Pandhawa kelakon mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah iso tok nggo urip mukti wibawa. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Kyai Patih. Ya wis Guruncana. Mung kari nunggu dawuh saka aku nanggo wanci sing prayoga golek lenaning para Pandhawa. Nggih ngestuaken dawuh. Kesupen lho. Niki panjenengan le nanggapi etok-etok sing sae. Sing penting golek lenaning para Pandhawa. Nggih, Paman. Bibi Kunti. Atur nuwun awit rawuhipun monggo lajeng kula aturi ngrahapi sedaya dhaharanan unjukan. Gurupati karepmu kepiye? Dene nganti kaya ngene nggon muni kota pasukan. Kula ngrumaosi bilih kamukten negari ngastana menika sanes keadaan kula. Nanging sedaya menika ingkang mengku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun samestinipun
menawi kadang-kadang kula Pandhawa tumun ngraosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa. Wah. Ning yo kebangetan le Munyugata. Ana panganan kok nganti kaya gunung kaya ngono kuwi. Wah, kabeh tok suguhke. Nuwun sewu nggih. Mbok inggih to sampun anggenipun rembagan. Samenika monggo. Monggo. Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Raden Permadi monggo. Wah. Permadi. Barep nadyan iki disuguh panganan sing manggung kenung kaya mangkene. Nanging aja nganti padha lena ing kaprayitnan. Awit rasaku ora kepenak. Sing padha aspada. Sampun to pun monggo sami dipun rahapi Kurawa kabeh wae. Yo, gek do mangan-mangan ngopi bareng. Udut bareng karo para pendhawa monggo. Monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo, monggo Raden. Ger Kuruncana ayo. Gek ndang ditindake Ger Kuruncana. Sepi kaya ngene, cetha yen para Pandhawa wis padha turu kepati. Dasare aku ya wis antuk sasmita saka Kyai Pati Sengkuniya. Tak tindakne ngobong bali kala-kalake Pandhawa ya ing kene marganing patimu. Oh
tinon ning pasewakan busana maneka warna Pak puspiteng udyana miang panjerah sarwara ranggeng manik Narawata Obro-brabanyo kang sumirat kenyaring tejo loliwaran lireki lat sisiring dadit wimbo kakantamre ingin tiuping samirana mandara sabaran mangambar bungas ngepeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu ngoro wayah Bathara Jagat. Suman. Durung suwe iki ingsun wis netepake ento putraning Sun Kurupati. Ingsun senggake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom. Mestine ora suwe maneh bakal nglintir ke Praboning Sun. Nanging bareng wis kelakon ingsun malah banjur getun geduwung. Suman. Duh sinuwun jimat sesembahan kula. Menapa daruranipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun. Getun merga ingsun gegabah gusah-gusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora. Inggih. Nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna. Sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa? Nuwun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan
wana warata ingkang mapan ing Bali gala-gala para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun eca bojoan Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan Bali kubar dening Dahana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuk ing ladu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebunging Dahana. Satelasing uruping ladu ing mriku wonten kandha cacah 6. Lah pramila kanthi bukti menika kula saged mestakaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarepanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunthi. Menika Bapak Prabu. Yo, nanging bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gagewang Sulana sembuni. Wah, nyemanggaken yen menika. Pripun Kakang Durna? Mbok ya sampeyan ki ngewangi kula to Kakang. Lole. Sing ditakoni iki sampeyan. Kok aku kon ngewangi? Ayo salah iki Dondrawilan aku ora mbok undangi. Pun priwu dikpenake. Matur napa wonten mawon. Piye sengkuni? Ora iso wangsulan to kowe? Suman saiki ketok blangmu. Ketok gedhoamu, kabeh mau jebulmu ngaya wara merga bali gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantem luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andhanmu sing jeneng Kuruncana. Bali gala-gala digawe supaya gampang kobong. Ya ora? Ya apa ora, Suman? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar saanake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono sektine dudu kandhane Kunthi lan Pandhawa. Nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semana para Sudra sabubaring mangan lara taning Pandhawa banjur padha turu kepati banjur balene kobong. Kobonging bali prayitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuk ing geni. Dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunthi kalenggan iki isih sugeng. Pandhawa isih walu ya wis kuwi Suman. Saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu. Kawa Prabu kok saged prisa? Suman. Ya senadyan mripatku iki wuta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur wa penembaning Talkanda rawuh ing Astina paring kabar babagan lakon kang sanyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya. Mula Suman lan kowe Gendari. Rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Kang Maha Agung. Mula bakal ingsun jabel sabdaning ingsun Kurupati tak jabel. Ora sida tak jumenengake ratu ing Astina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringke marang para Pandhawa. Jatuh suwun. Menapa paduka ngendika ingkang kados mekaten? Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Oh, Gendari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, dituduhake marang marganing kautamanan dharma. Nanging malah dipengaruhi dijlomprongke. Dadine kaya ngono kuwi anak-anakmu.
ngrembyakakean cacah ngrebdokakean jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak limo mung setitik. Nggone nglontah ya Permati. Dadi bocah ya utama gendari. Wis kene linggo meneh mburi kene. Nek ora tak timbali meneng. Nggih. Ge wis. Wis urung. Sampun. Gek mundura. Sampun batu-batu baru sampai mriki. Ora perlu kok. Duh, Rama Prabu. Nuwun sewu, ingkang putrapun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mesinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurupati meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa ngenyam kamukten. Nggih ngesuhaken dawuh Rama Prabu. Adipendhita Durna. Rening sliramu ki sawijining pendhita adeng mana Ngastina uga minangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan piye iku vertikelmu Adipendhita Durna? Lole. Sama lole, sama ranting, alas dadi wana dadi alas. Nuwun sewu kok Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung pangsaminipun. Ya ora dadi ngopo, Bim? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar. Bila angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel menika. Mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah anglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami angger Kurupati mangke dipun kepihaken jumeneng nata ing Ngastina. Nuwun sewu, paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktanipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marosing Satri gumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri kocap ing mangki dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir angganda amrik wangi umiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget kang samya mulat.
Anjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre sekar kadung ngas kadanyo maweh raras retnaning griya jagat dewa Bathara bareng tak granyang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu sing suwani sapa sing jaremu wis sirna nggih mboten klentu menika Angger Bratasena lha kene ucapmu kok ngaya-wara Kuluk Bratasena kaya ngapa bungaipun wa dene sira swan katon seger awakmu sira padha basuki to Ngger wah Destarastra bapakku aku ngaturake bektiku basaku katur Destarastra bapakku sing pinangka gantine Pandhu bapakku wis Yer aja nyebut Yai Pandu sing wis murut kasidhan jati. Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng yo, Ngger. Yo. Sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong penggalihipun wa. Pangestuku wae tumrap marang jeneng sira yo, Ngger. Yo, tak pundi dadi jimat. Wah, kendari buku aku ngaturake bekti. Ya yo, Ngger, wis tak tampa. Pangestune wakmu, aku wae nampanana. Yo tak pundi. Durna bapakku sembahku katur. Oh, lole ya. Tak tampa, Ngger, tak tampa. Akarya gumbiraning manah. Pangestuku gaget tampanana ya, Ngger. Yo tak pundi, semono uga Urupadi kakangku. Yo syukur di. Si Adi tinemu rahayu. Nah, dalang kapok ora dibagekke to kowe? Salah kok. Pripun rasane Dipati? Pripun? Sampean dilewati pripun? Nggih mboten napa-napa. Biasa kok. Disengiti wae ya ora apa-apa. Santai kok aku kok. Kowe mono. Bratasena. Jagdene wakmu wis uning mungguh apa to karyanira marak suwan ngersanipun kowe iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semana. Yen to anak-anakku Pandhawa sing ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu diparingake. Ndak pasrahke marang para Pandhawa nanging pun bapa kudu kepiye, Ngger? Jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sasedulur wis padha sirna nuli kakangmu Urupadi wis kelakon ingsun sengkake dadi Pangeran Adipati Anup. Kang mestine ora suwe maneh bakal
kakepyak ki jumeneng Nalendra ing Astina. Oh, Bratasena destun temen. Dene aku tumindak gegabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakku Pandhawa malah saya wimbuh kasangsaya. Apuranen pun waya ngger. Wah, Destarastra bapakku. Aja kleru ing anarga tekaku ana kene. Wah, yektine aku ora nedya nagih janji. Aku ya ora arep njabel baline negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonaken kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih urip. Wah, isih pinaringan rahayu wilujeng. Kuwi wae Destarastra bapakku jagat dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu ya Ulup. Ora sah kakehan gunung sing tanpa guna ingkang wigati leganana penggali ewakmu. Lan aja nganti ana panyacat saka kiwa tengen. Tinarpa lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Babar pisan ora. Kang mengkono ngger. Iki ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujute alas gung liwang-liwung. Wana mertani ya wana marta. Babaten ki narya Badrakutha Lunggawana. Lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya ngger Bratasena. Manganjur lakuning angin gugur anggraning gunung. Orok bumi prakampita. Wah, yo tak sagui. Neng aku sagu mbabati alas. Ora aku arep milik kamukten aku sagu. Mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangacapku aku mung bakal bangun lan goleki kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan. Lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya. Anakku ngger, yen kowe gelem tenan gage. Dudu ana taunen kaya banyu. Bab ragat brana picis kanggo ragat yasa negara kowe arep njaluk pirang dinar, pirang miliar. Ngger, wah aku ora arep njaluk probya. Ora njaluk probya kanggo ragat. Sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Wah, muga kasembatan nggonku bakal goleki kamukten kanggo para kawula jagat dewa Bathara. Ya, anakku ngger Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergasih. Katone mono agal nanging jebul ngrawit bebudene. Ya ger ya. Lungsen tak bebakali, tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalih sambeka lados seka Gudha Rencana ya ger Bratasena. Ya. Bratasena kok ngrawit temen bebudene. Gurupati, mripatmu weruh, kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesaguhane kaya mangkono. Wajib mbok tulat kuwi, ngerti? Nggih, Rama Prabu. Nggih piye?
nek inggih iki kudune ya tanggap. Gersanipun Kanjeng Rama, adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati. Lan mulengku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Mula dawuh ingsun marang sira kabeh, ubayane aja nganti mblenjani. Dari, dari. Ilah iku mundur sik. Bye.
mendampingi peserta didik dalam menerapkan nilai-nilai karakter baik yang berlandaskan Allah adalah kasih. B. Mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Yo. C. Mendampingi peserta didik untuk berprestasi unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Yo. Isono keri DVD. Mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ngono no yo, Mak. Yo karang yo piye yo? Ora pati pinter mak aku kuwi mak. Nek kon omongan ya sak uni-unine iki ya. Karo kula nuwun mau ya wis mampir. Mampir nanti sore mau mampir wonten daleme Pak Radio Harsono. Ya lemu salin ya ning kono. Heeh. Lek ku ganti ya ning kono wah jan. Disuguhi macem-macem. Neng kene ya ngono. Dadi ya wis wareg aku saka ngomah macem-macem. Neng daleme Pak Radio macem-macem, neng kene macem-macem wah jan wareg tenan aku ya. Saiki visi misine wis wis diaturke. Saiki mung kari iki bengi iki barang iki ana bintang tamune sapa? Bintang tamune Denok Tatin karo Mbak Elisa. Yo, isih Denok. Isih aku rung bosen nyeluk Denok kok. Ana jane ana sing bosen nyeluk Denok ki ana. Kuwi kakangku Gadang kuwi bosen nyeluk Denok ya. Kaya bosen nyeluk Denok kok terus pedhot karo yange. Lek grantos mentok kowe iki, Kang. Golek ana. Aku wis ngerti kok aku ki sejarah-sejarahmu ki ngerti kok aku kok. Ayo nek ora kowe sapa meneh. Ha iki karo diselingi karo seneng-seneng ben awake dhewe ya diwangi karo Denok Tatin karo Mbak Elisa barang. Yo. Dijumenengake. Ya iya ya masa ora. Mbak Elisa, Mbak Tatin katuran jumeneng disepoti. Heeh to, Nok, sepoti no. Sepote manut kanca-kanca monggo sepote. Sugeng dalu. Nggih, Sugeng Riyadi. Nggih, Sugeng Riyadi. Salim riyin, Mas. Lepat nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Kathah lepate nyuwun pangapunten. Mak Cangik Yulimbo luar biasa dirgahayu untuk SMK PL yang ke-50. Usia yang tidak sedikit nek cara wong ki wis setengah tua. Heeh, setengah abad. Setengah abad. Dadi ya lumayan. Nek kowe piro Mbak umurmu? Aku meh kepala Telung papat. abad kuwi, Mas. Maksud lo, iki bar maaf-maafan lho Mas Gading. Ya justru bar maaf-maafan kosong-kosong diseni meneh no. Oh, diseni meneh dosa meneh. Kan iki demite wis do metu. Kok demit? Lah iya toh, dadi saatnya kita saling mengejek lagi. Oh lagi wae lho, lagi pirang detik lho le salaman. Aja ngono ki ning sekolah apik lho. Ada Bruder, ada Romo yang hadir. Dadi awak dhewe ya omongane sing apik, Mbak. Selain itu juga dari warga sekitar juga merapat. Merapat. Luar biasa SMK PL iki kira-kira ngerti ra iki sekolah apa, Mbak? Aku wis tau rene soalé. Kowe mau wis jalan-jalan ning sekolah ae durung? Aku meng nanggon transit ngono, meng mangan tok yuk dene. Ayo nek. Wah, ya butuh. Butuh ora. Sing digoleki panganan kok Mbak Tanti. Lah ya nek
adalah energi. Nek awake dhewe ora maem kok energi kita bagaimana? Ora. Terus maem dereng Mas Gading sampun dahar dereng. Sampun. Sampun menapa? Sampun maem Maem kalih napa maksude? kalih tahu. Oh tahu. Ya ora apa-apa sepenting maem. Ya, mengucapkan dulu selamat ulang tahun Selamat ulang buat tahun. SMK Pangudi Luhur Muntilan yang ke-50. Semoga menghasilkan lulusan yang unggul, berprestasi dan juga berkarakter. Amin. Ya. Pokoknya nek saka alumnus SMK Pangudi Luhuri cetha kabeh duwe karakter sing apik, Mbak. Dadi do diajari piye carane peduli satu sama lain. Dadi kabeh iki berkarakter ora kok sing penting teko sinau metu wis. Ora ning ya piye carane ngerti antara siji karo sijine ewang-ewangan ngono kuwi. Ning kene sinau macem-macem, Mbak, kaya teknik kuwi ana iso tek bangunan, mesin, barang kuwi, ngelas ngono kuwi. Sesuk piye carane gawe las dinggo cutik untu pamane ngono kuwi sebuah inisiatif. Lah cutik untu. Ayo to. Maksudnya- Dadi nek piye carane ade untune iki pas bolong ngono kuwi piye ben ra bolong ngono kuwi iso menciptakan dhewe saka jenenge cutik untu dilas dhewe mbok menawa kuwi. Sesuk di masa depan namanya teknologi akan ya ora. Oh berarti ngono ki ya. Mas Gading arep menciptakan apa kira-kira Mas Aku Gading? apa? Heeh. Umpamane iki menciptakan cutik untu, lah kowe menciptakan apa? Ngelas gapit wayang. Nah, Atos. Nah, luwih atos saka suaramu ngono ya. Kok suaraku. nek aja remel, walaupun ini kebanyak ya iso ngelas, iso ngurusi mesin, iso ngurusi ya ngerti bangunan, ngerti apa-apa jenenge mebel apa macam-macam. Tapi anak-anak kene iki ora ninggalke budaya, Mbak. Leres mau nyatane sadurunge wayang lekas yo anu pementasane warna-warna ana tari, ana mengko yo arep ana mbak-mbak dan mas-mas sing arep maju rene Jajal gamelan to. nembang dan Kandhane. juga Aku ya bingung kok ya tukang las kok iso gamel barang kuwi lho. kok iso ya Sebuah jenenge wae luar apa-apa biasa. iso ya Nah, luar itu. biasa. Iki kudu diapresiasi. Muga-muga dengan ulang tahun yang ke-50 ini semakin banyak yang mau masuk ke SMKPL untuk belajar ora mung sinau babakan apa jenenge apa? Mesin. Heeh, mesin apa las tapi yo budi pekerti. Sinau yo budaya. Budaya ya nyatane ya murid-muridé iso budaya. Apik. Apik. Ya, nah iki sebelum kita ini kita mbok menawa saged tanpa mengurangi rasa hormat Bruder Totok mbok menawi saged minggah pepanggungan. Nggih, wau. Nggih, menika saged menyapa Bruder mengke kalian yang nonton streaming napa alumnus yang hadir menika. Nggih, kepala sekolah. Kersa nggih Bruder nggih, mengke Kersa. kalih mbok menawi kalih Romo yang hadir ya kan Bruder. Nggih. Mungkin kersa ya Bruder ya. Saya jemput ya. Iya, saya jemput. Ayo, duduk. Romo duduk, di sana duduk. Romo. Ini boleh cari situ enggak ya? Itu ada ininya enggak? Anu ya. Monggo brother. Lewat mana? Sini. Ya. Bismillah tuh, Bruder. Hati-hati. Ya, di sana aja, Bruder. Sugeng dalu selamat malam, Dr. Toto. Sugeng dalu Berkah selamat dalam. malam. Sehat Berkah nggih? dalam Mbak Tatin, Ya, Mbak yang Elisa sana, Pak. dan Ya. para warang Waranggono. Nggih, waranggono leres. Nggih. Leres, leres. Ya, Bruder menika biar akrab, menika kan juga ditonton sama banyak orang nih sekarang teknologi yang membuat wayang itu bisa dinikmati secara nasional maupun dunia. Nah, menika
apa yang membuat Bruder itu kok bisa mendekatkan juga budaya kepada anak-anak teknik begitu mbok menawi saged menyemangati yang lain Bruder. Terus apa harapannya di usia yang 50 ini untuk Pangudi Luhur? Akeh men pertanyaan Lho nggih no. Kelasnya kan udah ke polo sekolah ngono lho. Nek siswa ya sing gampang. Polo, kepala. Iya, Mbak. Nggih, matur nuwun. Nggih. Para pandemen wayang kulit Nggih. sedaya kemawon, wonten Rama, wonten suster, buder-buder, Ya. Bapak Ibu sedaya ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng Kok dalu. nggak ada suaranya nggih? Coba diulang lagi, Bruder. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Ya, ngaten lho. Kajenge semangat Ingkang kaping kalih ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Mbok menawa sing dadi guru, sing dadi bruder salah seleh nyuwun ngapunten lan mangke nyuwun pitraipun. Oh, bisa gitu, bisa ya. Piyai-piyai kasepuhan niku lek kudu mitrai sing enom. Nah, Lah kula tesih enom niku, Pak. Masa Bruder kok tesih nem? Tesih nim. Berarti ki nek kalian kula pripun? Nggih undang-undi. Pelantaran ngoten nggih. Lan anu pantaran. Nggih. Jadi kita nyengkuyung budaya luhur menika. nggih. Rumiyin Ki Sena saderengipun pun pundhut Gusti tasih live streaming rikala para bruder riyaya ugi ngaturi panjenengan sedaya kalian Ki Sena live streaming menika. Amargi kita estu-estu kados pundi seperti wau dipun aturaken bruder ketua yayasan pembentukan manusia yang holistik yang unggul itu tidak hanya dengan ilmu pengetahuan dan keterampilan namun dengan ugi kanthi budaya menika. Mugi-mugi kanthi menika putra-putra masyarakat sedaya menika sageta nguri-uri kabudayan unggah-ungguh syukur saged nabuh-nabuh menika. Nggih. Nggih. Kula iso ngonek-ngonekke kula. Nggih ta? Onek-onek. Panjenengan Nek saged ora iso ngonekke saya ngonek-ngonekke kula. Oh, ngunek-ngunekke ya. Niku benten lho. Benten nggih. Ngonek-ngonekke karo ngonekke benten. Mangke babakan kesenian, nah putra-putra sampun mewakili kula mangke. Oh, Nggih ta? nggih, Adik-adik sebagai wau. wakil nanti. Nggih. Mewakili. Wau. Nah, kula mbangane Wau, mangke menggawe kisruh terus mriki. Mboten, mboten. Neng kedah mengke panjenengan nggih nembang kalian kula napa Mbak Elisa Kula duet. nyekar ten makam mawon kula. Ampun lucu-lucu ta, Bruder. Nembang. Nembang nggih. Nggih mboten nyekar. Kula bijane maju tak gentar nika. Nggih saged Niku nggih sakit mengke sakit. Damel sing waton seru niku. Oh, siap, siap. Kados gedruk wau nika. Nggih. Merusak panggung niku. Niku saking apa? niku saking semangate. Panggungnya Pak Santo Sate niku. wong nggih. Mboten gedruke sing kerusan, panggungnya kurang bako. Oh, lah ya Pak Santo. Biasanya pun panggungnya semen langsung menika. Lah kok niki nganggo kayu-kayu ngoten nika. Mugi-mugi ngaten Mbak Tati, Mbak Elisa. Harapannya. Harapannya tentu kaula muda menika tansah guyub. Ya, langkung-langkung menika wonten ing Idul Fitri, monggo sareng-sareng nyengkuyung pasederekan. Agamanipun napa mboten masalah, gitu. Kula Katolik, panjenengan Islam, wonten sing Kristen, jane ana sing agama barang jane. Wis pokoke rukun. Rukun. Ning mergo ning Indonesia kudu ana tulisane KTP. Agamane apa ngoten. Biar aman, Nggih. gitu. Nah mila monggo-monggo nek arep sekolah wis pun teng Pangudi Luhur niku. Wis Ya mantap Nggih ta? nggih. mereka nggih kathah sekolah, muridé oke-oke. Pangudi Luhur mboten usah oke-oke. Sing penting duwite oke. Nggih ta? Kula wae dicunguni pirsa bruder kula. Pripun? Ya arep 50 taun. Nggih. Kuwi sing nanggap pira nek ngono ki. Mung sithik aku. Sithik nggih. Sithik. Kira-kira Wes tak tekem ngene wis cukup aku. Makane enten sing bruder kula badhe cecala
pun pokoke diyani ngoten mawon. Ingkang pundi to? Oh tamburi niku, dadudut niku. Oh, nggih. Nggih. Nggih, mangke siap katuran Dadudut, pinarak nggih. pepanggengan. Tahun ngajeng kok menawi. Nggih. Oh, Pokoknya bab niku urusan buri, sing penting pentas. Nggih. Kula Bapak Ibu kadang sedaya monggo ingkang kagungan putra-putra mboten sah kudu putra sing apik-apik. Sing elek kurang ajar kula tamani. Lho niku lho bentene SMK Nek PL. apik kula wis biasa. Nggih. Nek arep cah kurang ajar kula nu seneng. Malah seneng nggih. Nggih. Sebabe Ya cak gelut. sisan let jangdek niku nggih Bruder. Cah STM ya kudu SPM padake. monggo sing rumangsa kangelan didik putra-putra, Nah, langsung putri dilebetke jabalke ten mawon. mriki. Tesih buka niki, tesih kula buka ning tekan Mei lho niki. Nggih. Ngene nek ralek daftar tutup. Gitu. Tekan Mei. Ora kena ndodoki jenengan. Nggih. Gitu. Nek sekolah bayare pripun rasa dipikir. Rasa kok pikir Gary. Wong kula nanggap niki ora mikir bayaran kula. Dipikir bendaharane niki kok. Lah ya bener ya. Nah, monggo. Kakung saged, putri saged arep jurusan arsitektur wonten, mesin wonten, bagian ngrusaki motor nggih wonten. Terus ditandani Oh, tak kira perusahaan. bagian bangun-bangun mebel nggih Mebel. wonten. Mebel. Bangun omah? Wah saged, omah-omah nek kula mboten parah.